Dipuntangasani Dr. Dani Wiyastuti ingkang dados ratu menika Kepala Puskesmas Karangjati. Dr. Dani Wiyastuti minangka pangarsa dhateng Puskesmas Karangjati sampun saged beta program menika dados program unggulan. Saking program menika angka kematian ibu, angka kematian bayi, ugi stunting dhateng wilayah Kecamatan Karangjati saged mandhap kawontenanipun. Program mereka sakit lumampah dipun sekuyung dening sedaya tenaga kesehatan. Wiwit tenaga kesehatan dokter, bidan, apoteker,